Yang baru jebres. Engko kanene kok ngenteni. Yo muga-muga gelem ngenteni aku. Ngaren piyane kok wis arepe budal ngarit. Lah kon jam piro? Ambune kok wangi men. Kok wangi men. Kok ngaren. Iki lek ambune wangi wedhuse barang bentang lemu. Iya tadi. Kok yo klerak-kleru to kaosane. Lho. Aku matang ngene iki. Ini iki yo mergo jembris ya. Pak. Mergo aku demen trai. Nah, susu. Jampiron, sare semayanan kok yang jamine urung teko. Make up wis luntur kabeh. Lah luntur kabeh kok terus sapa sing bayar? Ya ampun. Jane jam berapa? Jam. Cara ngene iki wegah aku nek padha dhisik wayahe ka cowok sing nunggu dhisik. Aku kan iso luntur kok wedakku. Untungnya ben guys nek jero. Jok. Oh. Lah iso. Kemang lho. Wong ngarep-ngarep iso ambune wangi men. Ngaret apa arepe nang ndi lho. Dan ya Allah. Mas, ya ampun, sampean kok yo sowi banget toh. Sampai panas loh aku meh dipangan loh karo apa jenenge sengenge deloken mekan awakku. Sing sabar to. Ya enggak ngono to Mas, jam piro mau sampean semayanane? Kan jam 8. Terus saiki tekone meh jam tengah 10. Meh sak jam lho Mas. Kok wong muat ngatur nganggo tali, mung piye to yo. Lah. Wuh. Aku neng kene kepanasan, aku biasanya nggak tahu kepanasan. Lah sing sabar ae. Wong ngenteni sedhilek lho yang. Lah sampean iki lho mesti ngono. Sampeyan yo ayo. Aku sapa karo sampeyan iki lho aku kok enggak iso turu to. Bayang-bayang ning Mas aku. Tenan. Ya puisi Mas. Sampeyan yo sayang karo aku to. Ya. Biasanya piye ya Mas? Yo aku nek sayang sampe uang piye aku nek nenek duit enggak loh. Nggih. Ini sampeyan sayang karo aku to. Loh, apa kayak ini? Kok ada wong gedaan? Sopo ya ini? Weh, tak inceng ya. Tapi sampean kudu janji karo aku. Wis ta. Apa? Ngene, janji sampean kan kudu nyenengne aku to. Kalau njaluk apa sampean tak turuti. Dah tenan. Wis to, tenang. Tenan. Sampean njaluk apa to? Aku njaluk apa ya? Njaluk apa? Njaluk mobil. Oh ya juh matane gendon. Ndak oh ya ayu men sapa kae? Ya cek payu bocah kuwi. Ngapurne bojone ae. Biar
mobil sing sabar rek mobil ora saged Mau aku nggak tahu sabar no Mas. Aku sebenarnya aku pikir. yo aja kesusu to. Wis. Brot. Pak. Gembrot. Rokok brot biasane. Apa sampe ini kok gemerah iki? Rokok kok kidul kono lah mengkeh. Aduh, Nyapa kok menggeh-menggeh kaya ngono ki lho? mbuh kok kidul kono. Masa aku nyang sing murah. Bayar gendon. Ti. Ti. Nanti to wonge. Ti. Ti. Putih. Putih. Masuk. Kaget uang enak apa? Gendon. Kena apa Pak Gendon? Gendon. Ayo kena apa Pak Dun? Gendon. Kena apa? Gendon. Mangko putih. ngaret iki. Lah ya kena apa ndang ngomong to Pak Kadut? Aku roh gendon ning kono lho. Kidul kono aku Ning ngarit kidul nang gunung. ngendi? Kono ya ngaret. Gowo wedok. Wedan sapa to Pak Kadut wong iki ngaret. Gowo wedokan. Aku Sapa ki apa ya payu si Aku gendon. mbacan lho. Lah kok payumen gendon ngono. Ora kira payu aja adu-adu. Tenan putih. Ora percaya wonge tenan. Wong lek ora ndang rono, wonge mengaku rono ngene. Ora percaya, ora percaya. Ngene sampean ndang dapat bareng ta. Kaya ngono ya. Apa ndek duit? Tenan jange ngene lho. Ora ndang susah putih. Bek, moga nyanti. Aku wis digone. Kenapa Pak Kadut? Enak perang. Kaya nek perang rumah saku. Perang apa neh, tapi mbuh perang urus. Yang Hmm. iki jan sayang gak sampean. Tenan. Aku lek sayang-sayangan aku mau. Dan piye? Aku njaluk mobil. Jalur mobil iki ya sing sabar to ya. Bapak aku njaluk mobil. Aku lek gak njaluk mobil aku mau. Iya. Beh, piye to kemang jajan tas kula malah diperutuk ning kono ke. Wah, iki kok ora yo bangkrut, nek dicara ngene iki lho jentrah wong ora meletik trae janan. Deh. Ini lah koyo ngene iki lho kancane apa kon tekor to ya. Ya ampun. Janan. Alah. Ditagih orang ngawur jajanku malah remuk nih wong ini kancane wis kon bangkrut sak sembarange. Gendaan tenan kayak kurang ajar. Dijak masuk. Ayo payu toh. Kurang ajar jadi aku ndak buta. Pamit nek mamaku ndak buta. Mami. Loh, Mas. Sopo iki? Oh, iki perang gendon iki perang telek
bojo kowe. Aku lembek ora ngerti lek iki wis duwe bojo. Wong aku yo merayu-rayu tok wae. Aku lho ora ngerti lek sik wis duwe bojo. Lah aku lunga aku lho. Sik golek bojone wong lho bojone iki. Aku lho ora ngerti gak lek bojone iki. Aku yo ora ngerti lek bakal nek duwe bojo. Aku yo ora ngerti lek iki bojone sampean. Apa yo aku arep-arep ngene. Ya aku yo ora ngene-ngene. Yes. Enek perang Brontoyuda tenan. Apa? Antek. Lho. Gara-gara kowe lho iki. Wis, ayo. Yo. Arti kau nyantik ya? Wah, jen mending tenan kuwi. Mudar ndon wendon. Wah, apa kuwi? Wis, tangan bojomu wis. Bojoku. Pelakar kowe.